TV enggak? Iya. Sama Niaga TV perlu juga enggak? Enggak? Enggak apa-apa. Satu menit ya, Tad? Ya, ya. Niaga TV Jakarta gitu. Apa enggak perlu disebutkan? Niaga TV aja. Lan kali sampun mamapak kesukaan Indo mulai ajar sama itu Bupati boten saged dipun senai. Saben-saben jiwa iku mesti bakal ngrasakake Bupati. Banjur sira kabeh bakal dibandingake rasa ingsun. Bapak Yoso, Sugeng Bidang Kajian Khusus Jawi Dinten Senin hingga Kamis jam 13. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan siang hari ini, kami dari tim pembangunan Pondok Pesantren Ibnu Abbas Putri melaporkan progres untuk proses pembangunan tahap finishing. Alhamdulillah pada siang hari ini kita sudah mulai pemasangan keramik dengan harapan para donatur semuanya untuk senantiasa terus menerus itu membantu kita. Alhamdulillah untuk progres donasi kita sudah dapat 48%. Untuk itu kami masih menunggu pada saudara semuanya donasinya untuk tahap berikutnya menutup kekurangan kami dan kemudian finishing selanjutnya, yaitu saudara semuanya kami tunggu donasi Anda semuanya. 10 detik lagi, Dan. Ucapkan jazakumullah khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wilujeng enjang, wilujeng pepanggihan malih kalian pangaosan basa Jawi ingkang kita tindakaken sareng-sareng insyaallah saben dinten Senin ngantos Kamis wiwit jam 6:30 ngantos jam 7 kirang gangsal menit. Lan siaran menika katindakaken dening Bin Abbas TV kalian Niaga TV ingkang mugi-mugi beto kesainan dumateng kita sedaya. Para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Saestanipun nikmat Allah Subhanahu wa taala dumateng manungsa menika kathah sanget, kita mboten saged ngetang saking kathahipun. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Menawa sira ngitung nikmating Allah Subhanahu wa taala, yakti sira ora bakal bisa mbatesi. Menika amargi menapa? Amargi kathahipun nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun klebet nikmat ingkang agung dumateng manungsa. Injih menika bilih Allah Subhanahu wa taala paring lisan, paring ilat lidah dumateng manungsa. Ingkang kathah sanget manfaatipun. Kanthi ilat, kanthi lidah, kanthi lisan kala wau tiyang saged ngendikan, tiyang saged ngomong dumateng tiyang sanes,
nerangaken menapa ingkang dipun pengenaken dumateng tiyang sanes. Ugi kanthi lisan kala tiyang saged ngraosaken econipun daharan nunjukan. Semanugi kathah nikmat-nikmat kesaenan-kesaenan ingkang Allah paringaken lewat lisan kala wau. Ananging ugi bilih lisan kala wau saged mbeta bencana ingkang ageng menawi tiyang kala mboten saged ngendhaleni ilat kala wau. Ilat kala saged njlomrongaken tiyang dumateng kacilakan. Kanthi sebab ilat tiyang kala saged ndadosaken cilaka. Sehingga kita mestipun kedah waspada saged ngendhaleni ilat kita sampun ngantos ndadosaken sebab kacilakan. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an wonten surat Al-Balad inggih menika surat ingkang angka 9 ayatipun wiwit ayat 8 ngantos 10 nyebataken seperangan nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala klebet nikmat inggih menika masalah ilat menika, masalah lisan menika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala Allah Ta'ala alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdain. Alam naj'al lahu 'ainain. Yakti temenanan Allah Subhanahu wa taala bos paring marang manungsa kuwi mau meripat loro. Wa lisanan Allah uga wis paring marang manungsa ilat sawiji, wasafatain lan Allah Subhanahu wa taala paring lambe loro marang manungsa. Wa hadainahu najdain. Lan ingsun Allah Subhanahu wa taala wis paring marang manungsa kuwi mau pituduh ana ing dalan loro cacahe. Wonten ayat ingkang agung menika Allah Subhanahu wa taala ngemutaken dumateng manungsa seberangan nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Antasipun nggih menika nikmat meripat ingkang Allah paringaken dumateng kita, kalih meripat. Ingkang menika nikmat ingkang agung sanget. Kanthi meripat kalau tiyang saged ndeleng. Kanthi meripat kalau tiyang saged ningali indahing kahanan ngalam donya. Embo sisahipun tiyang kalau wau nalikanipun dados tiyang wuta ingkang boten saged ningali panca warna kahanan wonten ing alam donya. Semanten Allah ngendikaken menawi Allah sampun paring ilat dumateng manungsa. Ugi kathah manfaatipun kados seperangan sampun kita aturaken. Ugi Allah paring lambe kalih dumateng manungsa. Lambe nginggil langit ngambe ngandhap ingkang saged ndadosaken inggih menika alat kangge ngomong, alat kangge dahar, kangge ngunjuk, semoga kangge keindahan, kecantikan, ketampanan seseorang. Nalikanipun Allah paring anggota badan ingkang lengkap atus ngaten kala wau. Semantuki Allah Subhanahu wa taala sampun paring mergi penjelasan-penjelasan kalih mergi. Inggih menika mergi bebener ingkang badhe tumuju ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nderek utusanipun Allah, nderek kitab sucinipun Allah ingkang badhe tumuju swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kasawangsulipun inggih menika mergi ingkang badhe mbeta dumateng kacilakan kasengsaran wonten nerakanipun Allah Subhanahu wa taala nalikanipun tiyang kalawa tansah maksiat. Nalipun tiyang kalau tansah nilar taat, nalikipun tiyang kalau tansah nebih saking ibadah dumateng Allah ingkang Maha Agung. Saking menika amargi pentingipun masalah lisan, masalah ilat, masalah lidah kathah pepimut saking ngersanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebatas tiyang kalau wau inggih menika jagi ilatipun.
Kados ingkang dipun sebataken dening Imam At-Tirmidzi wonten kitab Sunanipun ingkang menika dipun hasanaken dening Al-Imam Al-Albani rahimahullahu taala saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu pilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh idza asbaha ibnu Adam nalikane menungso kuwi mau lumebu ana ing wektu esuk fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan sak temene sekabehing anggota badan kabeh anggota badan kuwi mau padha merendah marang lisan, merendah marang ilat, ngerimuk marang ilat. Fataqulu kabeh anggota badan kuwi mau ngucap ittaqillaha fina. Sirahe ilat takwa marang Allah Subhanahu wa taala kanggo njaga hak-hak kita. Fa innama nahnu bika jalaran keselamatan kita gumantung sirah ilat. Fa in istaqamna menawa sira lurus hai ilat kita kabeh anggota badan uga lurus. Wa in iwajajna menawa sira bengkok kita uga bakal bengkok. Kani bekatan bilih kedudukan ilat pentingipun lisan miturut keterangan mengkosa itu perkawis ingkang ageng sangat tiang saged manggih bagya mulya tiang saged manggih cilaka jalaran ilat tiang nalikanipun kepleset sikilipun namung awakipun ingkang sok-sok rusak sakit ananging menawi kepleset ilatipun tiang lu sosok ngantos nemai pepati jalanan ilat. Asmika tiang kedah sangat jagi masalah lisan, masalah lidah, masalah ilat, samun ngantos jlombrongaken wonten neraka, samun ngantos nyebabaken cilaka. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu saking riwayat Imam Al-Bukhari lan Imam Muslim bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh innal 'abda la yatakallamu bil kalimah sak temene sawijining hamba dhewe ngucap kanthi sak kelimah tembung ma yatabayyanu ma fiha kang dheweke ora pati cetha apa kang dimaksud ana ing kalimat iku mau yahwi biha finnari ananging kanthi sebab sak kelimah tembung kuwi mau dheweke tiba ana ing jurang neraka ab'ada ma bainal masyriqi wal maghrib kang luwih adoh tinimbang etan kelawan kulon. Ijim nika ana mung kanthi setunggal tembung. Tiang kalau saged nyemplung wonten neraka. Wonten neraka yang lebet sangat. Amargi namung setunggal tembung ingkang ndadosaken tiang kala wau tebih saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Asmika saestu para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya, mugi tansah jagi lisan kita, jagi lidah kita, jagi ilat kita, sebatas kita ginakaken wonten kesainan dan kesainan. Nabi Muhammad SAW ngendikaaken wonten hadisipun Imam Al-Bukhari Imam Muslim saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sapa kang iman marang Allah lan dina akhir, dheweke supaya ngomong kang becik utawa meneng. Mari kita saestu iman dumateng Allah taala.
Kita saestu iman dumateng dinten akhir, dinten kiamat, dinten piwales. Nabi langsung dawuh, falyaqul khairan. Ngomong kang becik. Auliyasmut utawa menengah. Sehingga ilat kalau ingkang paling saya dipun ginakaken wonten omongan ingkang sae. Sae wujudipun nggih menika maos Al-Qur'an, utawi zikir-zikir kang dipun tuntunaken, utawi kangge omongan sanes kang kanthi inggih menika kesaenan kangge tiyang sanes. Lajeng tingkatan ngandhapipun inggih menika kendel saking omongan yang mboten sae. Kendel saking omongan ingkang mboten manfaati, omongan ingkang maksiat, omongan ingkang saru, omongan ingkang badhe nyilakaken dirinipun. Kendel. Wadene ilat ingkang paling awon inggih menika ingkang dipun ginakaken wonten perkawis ingkang boten prayogi, perkawis ingkang dadosaken murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Saperangan tiyang mbok menawi nganggep pilih omongan boten wonten pengaruhipun wonten keselamatanipun tiyang utawi cilakanipun tiyang. Awit saking menika Nabi Muhammad SAW ngemutaken nalikanipun sahabat Mu'adz bin Jabal inggih menika matur dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tu Rasulullah menapa kita badhe dipun siksa amargi ilat kita? Menapa kita badhe dipun siksa amargi lidah kita, lisan kita?" Nabi langsung mendikaaken, "Thaqilatka ummuk ya Mu'adz." Kasihan mesake sirahe Mu'adz. Wa hal yakubun nasa fin nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa khasaidu alsinatihim. Apa kuwi ra mangerteni menawa menungso kuwi mau kejlungup ana ing jurang neraka, ana ing raine utawa ana ing irunge, kuwi mau ora ana liya kejaba panenan ilate dhewe. Wonten hadis riwayat Imam Ahmad menika, Imam At-Tirmidzi, Imam Ibnu Majah, Nabi langsung menyebutaken dumateng kita sedaya. Pilih kathah tiyang menika kejlungup wonten neraka, kejungkel wonten neraka. Sebabipun omonganipun, sebabipun lisanipun ingkang boten sae. Ais menika menawi kita sae susah kejagi lisan kita, semantu kita jagi kehormatan kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam badhe paring inggih menika jaminan swarga. Kados dipun sebataken wonten hadis ingkang sahih saking riwayat Imam Al-Bukhari saking sahabat Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang piyambakipun ngendikaaken, "Man yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi azman lahu al-jannah." Nabi SAW ngendikaaken, "Man yadman li," sapa kang dheweke bisa jamin kanggo aku, ma baina lahyaihi yaiku menjamin ing antarane loro rahange, inggih menika ilatipun, nggih klebet inggih menika tutukipun, wa ma baina rijlaihi lan jamin ing antarane loro sikile, inggih menika kemaluanipun, kehormatanipun, kanthi boten nindakaken perzinaan, azman lahul jannah, aku bakal jamin tumrap dheweke kanthi swarga. So sinten tiyang Islam, so sinten tiyang iman
Jagi kalih perkawis menika. Kalih perkawis menika. Jagi ing antawisipun kalih rahangipun. Ing antawisipun kalih lambinipun. Jagi inggih menika daharipun dahar ingkang halal. Jagi omonganipun omongan ingkang sae. Mboten omong ingkang dadosaken kemaksiatan, kemusyrikan, kebedaan, kemaksiatan. Sabantuki jagi ingkang wonten ing antawisipun kalih sukunipun, jagi kemaluanipun, jagi kehormatanipun. Boten nindakaken perzinaan. So sinten ingkang saged jagi kalih perkawis kala wau, Nabi SAW ngendika akan panjenenganipun badhe jamin dumateng tiyang kala wau badhe mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Jaminan ingkang dipun ngendikaaken dening As-Shadiqul Masduq, utusanipun Allah Subhanahu wa taala, As-Shadiq ingkang jujur panjenenganipun, ingkang leres ngendikanipun, Al-Masduq ingkang dipun leresaken, ingkang dipun yakini, ingkang boten nate ngapusi Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi keterangan-keterangan ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita aturaken wonten inggil kala wau saged kita pendet pinten-pinten piwucal, pinten-pinten hidayah, pinten-pinten pitedah ingkang saged kita pendet perkawis menika antawisipun sepindah inggih menika bilih nikmatipun Allah Subhanahu wa taala kangge manungsa. Saestu nikmat ingkang kathah sanget, nikmat anggota badan, nikmat ilat, nika nikmat ingkang agung sing sanipun Allah Subhanahu wa taala. Cobi imbo sisahipun menawi tiyang kala wau dipun lairaken kanthi cacat, imbo sisahipun menawi tiyang kala wau dipun lairaken kanthi mboten gadahi tangan, mboten gadahi sikil umpaminipun, utawi dipun lairaken kanthi keadaan wuta umpaminipun, utawi kanthi keadaan bisu umpaminipun, menika sedaya kangge mutaken wonten kita. Pilih nikmatipun Allah Subhanahu wa taala kathah sanget sehingga kita berkewajiban inggih menika kumawula taat tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng nganggo kalih piwucal nganggo kalih para bapak, para ibu, para pamirsa sedaya inggih menika perlunipun jagi lisan. Perlunipun jagi lidah. Sampun ngantos kita cilaka amargi ilat kita. Kados kula sampun kita aturaken keterangan-keterangan ingkang kathah babagan menika. Kita jagi. Jalaran omongan menika saderengipun kita dalaken, kita tesih gadhe kemampuan kekuasaan kangge jagi, kangge nguasani. Ananging menawi omongan sampun medal saking diri kita, kita pun mboten saged berkuasa malih. Malah mbok menawi omongan kita kala wau ingkang waosi kita, ingkang saged dadosaken kita cilaka amargi omongan kita. Awis menika piwucal engko kalih kala wau monggo saestu kita ngatos-atos anggen kita supados jagi ilat kita, lisan kita, lidah kita. Lajeng piwucal angka 3 inggih menika bilih omongan kesaenan menika beri saged nuntun dumateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala kados dene omongan ingkang boten sae saged njlomprongaken tiyang wonten jurang neraka.
sehingga perlu sangat kita gatosaken babagan menika. Lajeng monggo sekawan pilih setunggal tembung menika saged jalari tiyang kejungkel wonten neraka. Kados dene setunggal tembung ingkang ndadosaken ridhanipun Allah, tiyang lo saged minggah derajat wonten nginggil wonten swarga kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pungkasan ingkang gangsal inggih menika keutamaan jagi lisan, keutamaan jagi kemaluan. Saking sedaya perkawis ingkang mboten prayogi, saking sedaya perkawis kemaksiatan, menawi kados mekaten Nabi sallallahu alaihi wasallam badhe jamin dumateng tiang-tiang ingkang saged jagi kalih kalawu kanthi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, para pamirsa yang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi sakedhik ingkang kita aturaken wonten enjing menika saestu saged gigah manah kita, saged dadosaken kita tansah eling lan waspada, jagi ilat, jagi lisan supados nampi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala wilujeng saking pasiksan. Menika mugi-mugi manfaati kangge kula yang mengatur susipun sumrambah para pamirsa sedaya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.